tresnani nanging apane kados pundi yen kawula satremo lampahi mong semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen to nganti gawe kuciwa panen kula boten rila yen to nganti mongeti sia-sia mong semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen to nganti gawe kuciwa panen kula boten rila yen to nganti mongeti sia
Mesa mesem goyang guyung Sing kok nyanyi saja arep mundut Dumateng sanipun Bapak Ibu ganteng pisan tresna mbok pilih panjenenganipun Bapak Ilan lumantar kelowong sekatan kamati sampun nyamektaken pasugatan wujudan sarta daharan saestu kasuwanang rapi kanthi mardu mardikaning penggalih sumangga nilana rat ewet diwah perkewet sinambi mirsani samidhataken suwanipun para kadang campur sari sakra budaya kanthi Surawati panjenenganipun Mbak Aira Kayu Putih. Goyang guyung saja arep mundut lagu ngepos meneh Ya iya no. Ayo langgame delok-delok ngepos ya Mas. Karo ben Iya. napase rada longgar. Heeh. Sat
jagat moyo dinampite ning rara siune senadyan wekasanira kapten lena alapo nagara ngaturaken sugeng rawuh sesama teman seniman Mas Bungke ingkang saking pundi? Pudak Riung Saking Pudak Riung. pelawak dan pemain ketoprak Jambi Puyeng. menika sampun Mas Kusri. Matur sembah nuwun. Ingkang tanpa umam.
mandil mincok ning witing pari. Ayo. Kembang kuningan manuk gemah menco ning witing sawo alawo ya jongono Menika sampun katur
kalis kutha rencana ayam tantram adil makmur sangkot ambangun lamat wos katon tejane yen bawa rongkang koneng cerang aduh sinamangtan anggon sedih yen besengkut wimbo batur nyoto jati Nadyan beban sane eling nangkoda salandan limas pacaane sarwa asih jobat ayo
janji-janji aku eling wong ayu sumadot rasane ati lintang-lintang iwi-iwi lemas tresnaku sunduk hati dek semono janjimu yen ing tawang ana lintang wong ayu lunga tangising ati pinarom suarane rati nikmat ngenteni bulan dadah hari Elo elo gandrung elo elo gandrung gandrung